Iya. Ireng manis. Nggih. Katran kagem pepondian kekali kandatur sugeng mi. Yo. Fitri. Wis mandan kober kowe rewangi hak ya yo harus mandan kober. Hae. Dari Ngantuk malah. Alah, silir-silir yang ngantuk. Tahu Geting aku. Ya. Terkhusus Penggo para
Kena. Masa sih? Sampun Mbak Niki Kakung. khususnya kanggo para muda wis diatur. Ya suwun lah. Ya mangga Mas. Ya, omprengan bareng Ompreng. Arista. Iyo. Asik. Monggo mingga panggung Bapak Sawut. Monggo. La la Mas la Sawut la. mangga. Oh ayo. Yes. Kanan kiri apa? Mangga ibune ayam daros mangga. Mungkin kriyin kancane sidang wingking Tesida pinapa sampun jaga. langgine iku deneng sampun tuki Wah sopir wis peno ayo mangga. ojo nganti kelalen omprengan go lumayanan ayo yo tambah gombong Ayo ya. Banjarnegara gombong-gombong. ya Supiu. Tambak. mampir Ayo bakso mampir. nanggone Bapak Gero Ayo. tarik lagi yuk Mangga ibune ayat terus mangga. mangkin kriyin kancane sidang wingking Ate sita pinapa sampun jaga. langgine iku deneng sampun tuki Pak sopir wis peno ayo mangga. ojo nganti kelalen omprengan go lumayanan Ayo ya. ayo iyo ecik kewir aduh lara lara sewu kaya dadi siji pegelino kaya digraji rama mremon nganti tekan gusi lara untuk ngaru ara guyo tambah lara gampang nekso ilang isine mula aja nganti lara untuk sugeng rawuh bobo sadi aturan
matur suwun rawuh. Iya iya. Ayo iya. Goyang kanan, goyang kiri, goyang kanan. Ayah. Siti. Yo. Aduh aduh, aduh dong lara untuk. Lara untung. Lara semua gaya hati siji. Bakalinu gaya hati graci. Mremen hati. Lolo ya. Garigus. Lara untung. Lara untuk nyaru arah. Guyu. Pikir kuyu tambah lara gampang nesu ilang isine Mulai aja nganti lara untung. Wae. nggih pamundutan nggih omprengan.